Berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Punya Intan sing besar. Iya, punya ibu sing 38, Intan sing 40. Iya, wes berjumpa lagi di konten Mbah Yi pemirsa. Ndelok rambutnya di parak kene ya, Nduk. Walah. Pakai bedak tipis-tipis, pakai lip balm. Terus ini outfitnya pakai jam tangan. Ini outfitnya warnanya hijau-hijau bayi. Hijau-hijau godongnya telo. Napa mau jenenge Dek Dewi mau? Terus Lali. Hijau-hijau godongnya telo. kayak kocak kayak kon gawakno anu minyak ker aja sampe lali. Oh, niku cek ge konten pemirsa. Terus cek ge konten. Majah diundang pemirsa. Tadi harusnya ngajak Pak Silo karena dikandani ngene, Pak, diundang Mas Dimas karo Mbak Indah. Isin, Bu, mari ning hotel aku isin. Wes nang budal dhewe, Ibu nang budal dhewe ngoten. Iki macah golek bensin. Jadi Bunda Dewi ada acara sendiri nggih pemirsa dari kantor. Terus kita berangkat berlima, Mbak Yi. Repa, Mbak Yi, aku, Intan dan Salwa karo intene. Nggih, Yoyo nggih pun berangkat budal bertemu sahabat-sahabatnya. Gak roh pemirsa jenenge Canom. Canom kan yo ora roh. Wis guneman yo anu wis padha ae yo. Nyata niki Pak, nggih. Iki outfit Ibu toh no ya, ame talon-alon ini sekali. Nah, iki Bu. Nganggo kudung ini iki pemirsa. Terus iki pakai bros cilik ning kene. Iki kan biyen mau iki pekan ngene pemirsa enek karete. Karete luwur pemirsa kuwi walah ngokek ngene lho pemirsa. Akhirnya jaluk tulung nak malam dijabu. Wis ngene iki pemirsa iki ireng-ireng. Ya sokok dundeng. Sokok dundeng. Bayi biru-biru. Ayo apa ya? Gendera londo. Abang. Biru-biru koyo kapu. Merah putih biru Bu, genderane londo jalan tengah itu. Wis sama pemirsa nanti kita lanjutkan sampai sini, sampai sana. Karena itu Intan jecerai ya. Intan jecerai kiki. Jecerai. Kene kono wis berdiri. Wis berdiri ning kono lho, delok. Koklek lah. Ora, kok tak tampel. Lah gitu tok, tinggo tamel. Lembah Yi cantik ya, Ndek ya. Nek taline, guys. Nek taline, guys. Cantik kok Bagus, guys. Ada taline. Kok lady gagak rimang kok Mbah Yi. Pas, guys. Cantik sekali, guys. Enggak pakai sing celana sing kemarin beli Bu coklat ya. Enggak apa-apa iki, Mbak. Cantik sudah. Nggih, niki. Mungkin nek sing celanane coklat, mungkin insyaallah dipadu-padankan face-nya yang warna coklat. Kula pun pesen Repa, Bu. Nduk, gawe apa neh, Nduk? Iki ketoke anu, Mbok, hitam sama coklat. Mbak Intan sing seukurane Mbak Intan ya pesen lagi ya kok ngono. Wes ben kena nggo gonta-ganti pemirsa. Memang tak kongkon nganggo kuwi kok alhamdulillah gelem. Kuwi nggone Ibu wis gak anu gak Nduk, kuwi kan anak muda kok ngono. Wis dipake Intan ae iki bahane tebel kok nggih pemirsa, tebel. Modele rajut ngeten iki lho pemirsa, rajut. Jadi bisa dikecilke, bisa dibesarke sesuai dengan ora tak coplokno sesuai dengan ukuran. Nah, iku dicilikno ngono ya iso. Kuwi sakmono ya pas ya, Nduk ya. Gak terlalu kenekeken. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Kok metu gagakan. Seliyane iki enek dalan liyane, Nduk. Gagakan kok. Wong metu anu, engko tekan sambung ya. Sambung ya. Wis metu kono, Nduk, engko aja metu kene. Metu rata kok. Ya Allah rata iki. Rata tekan kono iki. Ya Allah. Ya Allah. Mau colok mana aku mobil sih. Aduh. Wis gak apa-apa, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Anjir. Iki ketok ngene lho. Ketok ngene lho, Nduk. Lho, ketok lho. Anjir tenanan iki. Bismillah. Bismillah. La haula wala quwata illa billah. Kita baca jeruk ora masalahnya. Allahu akbar.
Mbak Ida dia gak ngabari. Indah kurang ngabari le. Nek banjir Ayo ora gelem ngabari, metu Cak. apa cara mono? Metu Aja gagakan, metu ngono. sambung. Metu pojok watu Ini kok ngono. mobil. Wes bismillah gak enek apa-apa ndak wis gak apa-apa. Masya Allah, Pak. Mbok cuebrong, Pak. Ya Allah. Tutup. Ya Allah. Wes alan. Wes ora apa-apa, wes Intan gak apa-apa. Bismillah. Wes engko mulai liwat kono. Fix iki mobilnya klebon iki. Wes Aduh tenan iki. wes gak apa-apa. Bismillah, Nduk. Bismillah. Lah wes keadaane ngene. Wes keadaan ngene pemirsa iki gak roh nek banjir limengan ngene kok. Kenapa kono tak? Lah banjire mak Jah wis tekan kono. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Aduh mobilnya Caca, aku main mobilnya gimana? Oh, Wis gak apa-apa Nduk. Bismillah ra nek apa-apa wis. Sesuk dicekno sesuk. Sesuk dicekno Nduk. ngono Indah ya gak gelem ngomong. Indah ora jengker ini Jatan banjir, tenan, Bu. kok. Metu Mobilnya kono cilik, Bu. kayak Mobilnya motor cilik. cilik. Ora gelem kabar Ora mek apa-apa, kok. bismillah. Ora kabar-kabar ra piye, Ibu. Wis bismillah gak apa-apa Nduk. Bismillah. Nanti gak maca lho. Iki ngarep niku mak Jah pun menggok. Wis menggok lho. Nggih, pun menggok. Pinter serene ya Allah iso aku mang. Wah, tak khawatir lho kayak ndek iki motor ndek ngono. Terus aku sampai rohku drok yo tak cuincing. Lah wong sing ning jero mobil dicuinceng iki kok. Lah iki mang malah mak jeruet pas dibuka, mobil liwat, mobil gede. Merpatku loro. Mripatmu pri? Ya sing anu kok sing diobati tekan omah. Aku ditutno ngene nduk, kemudian ben ngarep ngene metu kono lho metu ngroto engko. Metu ngrata ya, Dok. Surute suwi Nduk nek kono ki. Ya Iki mang Allah. majah pemirsa. Iso delok bocah iki sak Pinter cah Sela untunge. hati-hati anak. Wis alon-alon nek Mama, ya Allah. Mama. Wis gak apa-apa kok tak jengker Mbak Indah. Lah wis kadung terjebak mlebu jrep ya. Apa mundur tetep gak iso. Apa mundur Nduk. terus metu ndi ngono. metu ndi terusan aku. Metu perapatan lah ya metu kono kuwi mang ya banjir kaya Nggih nggih banjir Dek. Nek mama aku lewat lorong Mbak Jessica, mang yo banjir wah. Banjir ngono kok, mang banjir nang nduk Pertamina sing kene mang. Iya Banjir no kok mang mobil-mobil ya padha mendek-mendek kok. Langsung Banjir kabeh. ternyata ki papa iki narai gak roh nek iki mang banjir. Iya ndak Rana, Nduk? Rana. Banjir pemirsa, wis nyampe sini. Wis karo Mas Surya dikongkon pindah ning sebelah kono. Ayo, Nduk. Ayo langsung dikon ning jero. Aja ning jaba, Bu, ning jero wae ngono. Ayo. Dituntun. Walah mak Jah cantik kayak Putri Cinderella. Kayak Putri Cinderella Ya Allah, banjire tang banjir mang ngene piye Yun kowe emang mak Jah Yun montore tek yo cilik ngono gak apa-apa ya Nduk ya banjir ya engko cerita papa sila ya Nduk. Papa tadi aku kebanjiran ngono Ate wis banjir ya. tenan kandhane kok Mbak Yun yo lagi roh iki kok Nduk. Wis ayo masuk. Untungnya rantai apa jenenge omah-omah sing. Iya kuwi mang wis montor iki wis separo kok iya yuk wis parkir dulu saya masuk saya ngenteni Mbak Repa dulu kayak wis disambut Mas Suryo Mas Suryo sing ngono iya Mas Suryo sudah menyambutnya pemirsa lah ya banjir sekoyo ngono ya mak ya iki mak HP langsung tak jupuk langsung tak nggo momen lah buke sampean tonton ben nggo kenang-kenangan cerita piye mak menawa oh nggih kalih Mbak Indah Mas Dimas diken langsung masuk sik menunggu dulu ayo Mak Jah ayo nggih maksudnya jenengan karo Repa mlakune kan banter Repa lah mungkin jenengan kan sing penting timik-timik depan lah nggih iya ta saya alon-alon internet ayo Nak Mbak Repa kuwi teles lho Duk wis nanti disambung lagi ya pemirsa itu Mas Surya sudah ada di sana atas nggih lah kayak Mas Suryo ayo Dek Tan ya
Ya Allah, Matin. Nek wis tuku, nek cara nggo fresh kok. Nek carane ijek nggih digomule mboten napa-napa wis dituku kok Ngoten nggih. Iya, aku ngrewek naik Mak, koma. Biasa. tenang, enten Mas Surya, mengke kula jaluke gresek. Napa sak? Yo Nduk yo, piye Nduk? Piye Nduk? Nomor 1. Allah. Nggih, piye? Pripun Mbak? Nggih. Ajeng mriku niku penuh perjuangan dan Nggih. Betul. Sukma nembe mantuk. Ya Allah, Mbak. Nggih, mati lampu. Apa? Nembe mantuk. Nggih. Mati lampu, Bu. Lah, niku dugi judan enten niku pohone sing Tumbang. Muter. bengkapuan. Pantesan jalan feelingnya sak napa dereng isak ngajak gaginan budal ternyata ada kejadian teng jalan karena banjir. Niku mobil kuning nggih. Nek ku Pak Jupuk kelampuan. Klambine anyar, guys. Kepleke ijek pemirsa. Endi? Endi kepleke? Endi kepleke? Brosok Oh, ya Allah pemirsa. Kepleke ijek. Ya Allah. Pemirsa. Peno. Apa diwaca sik? Made endi ngono Widya mah. Putri, terima kasih. Thank you. Thank you. Widya Putri. Iya. Anyar kepleke dereng dilepas Mas Soni. Jangan dicopot, Nggih. harganya turun nanti. Mboten dicoplok Pemirsa. dari pemirsa. Nabi niki aja di musim ki. Nggih. Engko nek engko pendak rene lagi dibone. Nggih. Ya wah lucu pemirsa. Geng. Nggih, monggo. Pun monggo. Intan wis tengok-tengok ning kono jejer Mbak Sukma ya. Lah kayak mama kondi sampean? Pipis. Iya. Ini masakane pemirsa. Alhamdulillah. Wes nanti disambung lagi nggih pemirsa. Mas maaf yo. Aku tak kepo sampean. Sampean cangge duwe? Nggih. Oh tenan aja. Aku ki koyo ora asing. Gak apa-apa ya Le ya. Gak apa-apa. Oh, gak apa-apa. Iki wedang apa Le? Ini Teh? sama ada madunya, sama ada garamnya juga. Nya bayi, madu bayi. Monggo. Boleh langsung diminum nggih? Boleh ya, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Pon ditelaske jere Intan nek gak telas engko pitike mati Mbah Yi. Alhamdulillah. Pun mungkin jenengan pinarake engko dahare dijukukno ya. Engko tak ambil. Nah, oke. Udah Pak nomor. Nah, diminum. Ini. Oke. Engko kula sing sebelah mriku sebelah Sela, Nduk. Nduk lah, engko Mbak Yun sebelah Sela ya. Syuting-syutingan di anakku. Oh, pengen melok mama. Pengen melok sampean mama. Walah tuku mak tenan nih mak. Pengen melok Mbah Jan. Ya Allah, pengen melok kunci teh cantik. Piye nak piye? Halo sayang, dalam pengen jalan. Ya wes. Piye golek mamae nduk golek mamae menawa. Mas Surya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk teman-teman, ibu-ibu, bapak-bapak, dan adik-adik yang sudah berkenan hadir di acara ulang tahun Papai Kinara. Alhamdulillah. Ini kepiro sih? 28 ya, 28 guys. Tapi aku ngomong nih
konten mah 29, berarti kan yo keliru kan. Jadi tak tua-tua mah 28 tahun, nggih. Monggo langsung duduk aja Mbak Lipa, nggih. Duduk aja, langsung duduk. Masih kata tempat duduk, nggih. Terima kasih sudah sampai di sini. Sing ketrak banjir enten nggih. Banjir sedaya nggih. Sadare pamit ngene. Nggih. Hari ini kita acaranya adalah makan-makan saja teman-teman. Bapak Ibu, matur nuwun sangat sampai datang ke sini. Sini sama Bapak, sini. Ya, sini sama Bapak anak. Oke. Nah, di umur 28 tahun ternyata Arifin sudah punya anak. Nanti makannya seadane nggih. Ya, tapi seadane hotel insyaallah enak. Nggih, nek sering pripun seneng Nangis. Mriki mulai gini sering ya. Ternyata Leto nggak bisa datang karena lagi sakit guys. Habis apa itu? Habis nyempret, kan. Di sini mati Mas. Cek, wes. Oh bisa. Di sini saya mengundang panjenengan sedaya karena memang bingung mau acara apa lagi, teman-teman. Nanti makan-makan aja. Nanti siang wis makan-makan jadi sama teman-teman. Tapi kok neng hatiku kula iki kok kurang srek, teman-teman. Wis lah kita ngajak keluarga besar semuanya untuk makan-makan di sini, nggih. Dan di umur 28 tahun ternyata di ulang tahun saya itu memang benar-benar banyak kasus guys. Banyak kasus yang saya hadapi di akhir tahun ini, tapi saya terima kasih banyak untuk teman-teman saya, Manusia Ruwet, Mandor, Jaki, Aji, Mas Suryo, Pak Erara, siapa nih kanjong? Oni, Oni lah, Oni dan yang lainnya. Saya terima kasih banyak sudah selalu ada di samping saya. Ya di samping saya berarti tak bayar ya, nggak bayar sampai pun nggak opo kan. Tapi dibayar itu tadi saya selalu dengan panjenengan semuanya, jadi selalu menguatkan saya, ngelingke saya ketika saya salah. Ya, teman-teman juga, saya juga terima kasih banyak teman-teman Sri Kutil, terus teman-temannya tim Mae juga, terus tetangga-tetangganya Ibu Kabeh. Terus membantu keluarga saya untuk membuat konten sampai seuang Arifin aja kok makan-makan di hotel ini wis tak anggapi sesuatu hal yang mewah gitu kan. Ya semoga-moga saja makan-makan ini di hotel ini semoga menjadi awal untuk saya bisa membahagiakan keluarga saya dan orang-orang di sekitar saya. Amin. Karena cita-cita saya itu saya gak pengen selalu tak omong terus kan. Saya gak pengen nih aku sugih dhewe ngoten kan. Kulo nggih pengen wong sing melu bulan iku nggih cipratan melu sugih. Ngoten kan iso berguna kanggo wong ngoten kan. Tentu saya ada keterbahagiaan saya sendiri ketika saya bisa melakukan hal ini, ngajak mergawe kanca-kancaku cilik. Dan saya bisa berguna juga bagi masyarakat, nonton plus seneng banget. Masih yo. Tadi isu-isu tangi isu malah teko kelurahan. Terus sesuk iki acara sing Maedi nyepong kuwi juga sok Senin. Terus apa itu namanya? Apa dasar? Oh, akhirnya agenda kesalahan itu mau. Terus iki mau ada bencana hebat juga. Ternyata wit keren senelik damai sing tak idam-idamkan tak seneni nek diketok ngerubuhi roda. Aduh, aku piye? Tapi gak apa-apa kena dienggo bahan konten. Tapi konten nek rusak ngono kuwi aku ya sedih. Wes lah. Segitu saja sambutan dari saya terima kasih banyak untuk semuanya sing sampun datang ke sini. Ampun kapok nggih, saya undang dan keluarga nggih. Ampun kapok mboten nggih tapi. Mboten nggih. Lagi nggih. Nggih insyaallah. Kula niki omong kosong nggih. Jalan-jalanan Pak Abdi sayang.
Insya Allah guys, nanti tak jak bareng-bareng jalan-jalan numpak bis neh. Kalau mau ngentosi Kinara Kedirian. Amin ya Allah. Pengen ning ndi, Mbak? Pengen ning ndi? Seneng tanggone, nek awake dhewe seneng tanggone. Tonggol, pengen jalan-jalan ning ndi? Ibu pengen jalan-jalan ke mana? Malut ya, kita mau ke Malang, Bu. Ning Malang. Jangan mau ke Malang ngacung. Ngacung ke Malang. Ke Jogja ngacung. Lombok, Lombok. Ke Bali. Wah, tunjuk ke Bali. Ini kok ngacung ke Bali. Bali mau semuanya. Mau tidak? Kau yang Bali? Ya Allah, Jaki yang pengen di Bali guys. Kau nek pamannya dijak gak sesuai kayak gini nih dae, mesti mau beli syuting. Nek Pak pengen di Pak guys, di Pakku gitu. Nek di Pak. Pengen di omah. Lagi bolongku guys ini. Sing pengen di omah iki bolongku. Jadi kamu saya ya, nek aku pengen di omah ae PS-an lama-lama iki berarti niru ning sapa? Ya Pak. Iya. Lah piye wae anake? Nek istriku itu pengen kemana-mana Bu, Pak, ya. Pengen jalan-jalan rono rene ketika libur. Tapi nek kula pribadi liburan yo ning omah PS-an wis, wonten kan. Wonten niku, tapi wis gak apa lah. Ya kita jalan-jalan nanti nggih. Niku cita-citane kula nggih. Insyaallah pandungane mawon diparingi rezeki ning lancar. Nanti kita semuanya jalan-jalan purun nggih. Purun. Nek dek iki kan satu bis, insyaallah 2 bis. Yeay. Tapi kersane nggih, kula niki boten pengen nyalon napa-napa. Gak pengen kula, senani Pak E. Kenapa Pak? Nah aku golek nyalon Pak. Ndak malah ribet iki pikiran wis. Ndak tujuannya akeh, kono tujuan kene tujuan. Nggih lho, Bos. Tonjok terus, ngoten kan. Terus boten usah, kula gak pengen nyalon napa-napa, tapi kula mau pengen dikenang keluargane Lek Damis, keluargane Ibu Yuni mau pengen dikenang. Jadi, oh kalau lihat dia nih Pak E pernah diajak jalan-jalan karo keluargane Mbah Kae. Nah, saya seperti itu yang ingin saya terapkan. Soalnya saya hidup di desa itu dikenalkan dan kenal dengan orang-orang baik juga. Ketika saya dulu bal-balan, gak duwe bal, jaluk wong kae sing selalu tak eling-eling. Ketika saya bal-balan dan biar Pak Soleh duwe bintang niku, mesti nunggu bal, kayak minum, nonton lah. Hal-hal seperti itu yang ingin saya kenang dan ingin saya ciptakan ketika saya tua nanti, dieling-eling sampai saya tua. Itu adalah mungkin hal yang pernah saya lakukan ketika saya SD. Tapi ketika saya masih punya anak, saya tetap masih ingat ngomong sing baik sama saya, baik sama keluarga saya. Kurang baik pun juga saya eling-eling, tapi ya wis aku cukup menengahi. Saya juga matur nuwun untuk tetangga saya, Mbak Lipa, Hani, keluarga-keluarga Mbak Lipa dan Hani yang sering membantu kontennya Mae, terus Makjah yang selalu dicocoki ibu dengan ya gak berat hati saya ya. Saya juga terima kasih banyak nonton Makjah ya, ampun kapon nek dicocok ibu mak nggih. Ya terima kasih banyak untuk semuanya yang sudah hadir. Ini sebenarnya saya pengen ini cuma seket, tapi kok kurang akeh ya? Ini orang kok kurang banyak. Hitungannya gak ada 50 ya, tapi gak apa-apa. Sing penting mending lebih daripada kurang, ngoten nggih. Bon, ya bon ya. Ngoten dari saya. Ini kalau mau nyuwun dungane mugi-mugi kula lan keluarga diparingi sehat, panjang umur, rezekine lancar, kersane saged berguna bagi orang-orang sekitar. Wis sekitar ae ben iso nyenengno, berguna mbosek penting seneng ngoten mawon. Nek petuk kula iki, weh kalau Mas Arifin kalau ngoten tok kula pun seneng. Ngoten kan. Udah bentene meleh lah Arifin nek mesti mandur cek mendem gawe ngoten kan. Padahal mandur sing mendem kula.
Bukan mau ya? Oh enggak ya, saya mau video dengan sudah berbenah. Yo mau ya, terus gede tak apa yang mau. Yes, ini segitu dulu dari saya. Ini istriku mau ada sepatah dua mata. Enggak ada ibu. Ibu naik baik. Wes. Wah yo lek gamis ini ya. Loh, banyak aku. Bukan panggung, panggung muter panggung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saurunge matur nuwun ya Nduk ya. Anak ulang tahun iki mbok rayakno gelem apa namanya teko nang kene ya Allah bayi matur suwun ya Mbak. Semoga diparing panjang umur semuanya. Aku mau njaluk donga karo dulur-dulur kabeh, muga-muga diparingi sehat, diparingi selamat nek nyambut gawe. Diparingi mlaku sak naku diparingi seger waras, dono sekarane cedhak rezekine didono blaine. Yo wis kuwi sing tak gawe omongan, tak gawe guneman. Aku nyuwun dongane diparingi anakku seger waras. Al-Fatihah. Ya wis muga-muga paring dukungan keluargane ya. Kedepane semakin pinter, aja boga. Ya tuwek iki koyo pari. Makin merunduk, makin berisi. Jenok. Garase. Yo pamane pari nom kan pari nom ki yo tetep dhisik ya. Gabung dhisik ya apa. Ya wis iki dipersilakan. Wis sambutan ibu. Bu, anak kula nggih. Bu. Kamu kanane dhewe kok anake dhewe kamu. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun nggih Mak diparingi kesempatan ngekeli halo-halo alias nggih Mak. Soalnya aku nek gak menyambut iku sampe disambit wis niku. Matur suwun sedaya nggih rawuhipun. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik sedaya nggih matur suwun nggih Bapak, Mae, keluargane Mas Dimas, Mbak Indah. Selamat ulang tahun ya, Le. Semoga panjang umur, sehat selalu. Amin. Doa terbaik kanggo Mas Dimas dan keluarga. Sesuk Dek Rapa, sesuk eneng Mas Jatni. Doa terbaik dari Ibu. Dan para pemirsa sih mungkin saat ini di bulan ini lagi merayakan ulang tahun yang sama dengan Mas Dimas. Selamat ulang tahun ya untuk jenengan. Semoga panjang umur, sehat selalu, dilancarkan rezekinya, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Paringi selamat dunia, selamat akhirat. Ngono ae ya Ibu. Pokoke donga sing terbaik kanggo Mas Dimas, rukun-rukun. Matur suwun wis nampa anake Ibu. Apa anane? Nek akeh kekurangane di bareng-bareng ya. Wis terus sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, nanti tiba kemalaman, ayo sekarang kita makan, monggo bisa langsung ambil sendiri-sendiri ya, ambil yang disenengi. Nanti nek lebih bungkus pulang gue boleh teman-teman, nonton kan? Yuk kita makan yuk, makan sama-sama. Ye, monggo. Wah, ini besok apa yang ulang tahun? Ayo nama? Maaf banyak